Titah jalma manungsa kawujudan pengantin putri wis tindak lumaksana jinangkah kepareng minggah saha lenggah wonten ing kursi gading pawukir. Kepareng sirat mojori sang penganten kakung ugi katingal purna rucat busana angagem busananipun satataning busana penganten kakung ingkang katingal abyor momyor pating galebyar pating calorot pating pancurat pindho kartika guning sirwapan. Titah jalma manungsa mangeja wantah sirat mojori sang penganten putri kalarapaken panjenenganipun Rama Ibu. Katingal saking gapuraning sasana panti payiwahan wonten kenya ayu Dwi alit ingkang dereng yuswa kasebat ingkang saged den wastani patah sakembaran. Kembar busana ya kembar pasuryanira andherekaken tindakipun Sri penganten putri wus manjing wonten ing sasana dimulya. Lenggah jinajaran akekanten asta Rama Ibu yen cinandra kadya kurang candra nanging luwih warna kasigek ungling gongsa kalajengaken menggaing gending kebu giro paring pangurmatan kagem Nak Mas Bagus Andika Saifuddin Malik. Mas Rohim pun gantos ungling gending kebu giro. Nuwun sewu katur panjenenganipun Bapa Ibu ingkang pinarak wonten ing Pandhape Agung kepareng saged jumeneng sawetawis paring pangurmatan dhumateng penganten kakung. Jumalunggung ungling gongsa kebo kira hangebeki sasana rinengga. Kawujudan putra Bagus Pasuryane mikulai dedeg piyandhekipun kadya tamtama tatak tangguh tanggung jawab prapteng endon. Putra penganten kakung ingkang kaparingan wasiat asma pun Bagus Andika Saifuddin Malik. Pinarak mlebet wonten ing kori-korining wewangunan saha katingal kandhek anggenipun lumaksana kepareng nengga ingkang garwa pepudayanipun kenya ayu Mafadah Titi Febriani Senopati sakembaran Talangpati Talang Yudha ingkang kembar busana saha anggendong kawujudan Kalpataru kayu klepu Dewandaru kembar
kembar mayang cengkir gading ingkang ateges anggadhahi setunggalipun makna kembar kekarepanipun ingkang putra penganten kekalih cengkir gading kencengi pikir ingkang pareng hambika marga agung marga ingkang tinuju lelumban wonten ing madyaning bebrayan agung wis katingal dumugi unggihan kang tinuju Sirat Maja sang penganten kekalih ingkang kepareng angasta gondang kasih gondang tutur kawujudan suruh ingkang pinangsulan benang lawi hangayai abebalang gantal suruh ingkang tinemu matemu rasipun lamun to beda lawan kurep lan lumahe kawujudan suruh yen ginigit padha rasane purnanira hangayai menggawe ngadicara panggih abebalang gantal suruh saha panjenenganipun ibu pangadi busana dian mekar dekorasi amartitisaken adicara siram jamas tangkeping ngasta putra putri penganten Denwiji Tirta Perwitasari kawujudan toya suci toya wening ugi jinangkah samparanipun ingkang raka garwa pepudayanipun pun bagus Andika Saifuddin Malik jinangkah Datan Anggedruk Bantala Amida Antiga katingal padha tinapak pecah saknalika pratandha pecahing Antiga wis kaya andoyong-doyongna sawijining pancak bali winangun pandhapi agung kori-korining wewangunan paripurna Denwiji Tirta Perwitasari kawujudan toya suci lumantar panjenenganipun ibu pangadi busana saha ingkang putra penganten ing mangkih kapondhong kabopong kaendhit kaempit rama ibu kepareng badhe kalenggahaken minggah wonten Stinggil Binaturata ya anglenggahi kursi gading pawukir Goregi sasana pandhapi agung bebasanta kaya ngampyang wong jala iwak getak kaya wong gusah manuk para putra para putri saha panjenenganipun para tamu sami kamitenggengen hanyekseni menggaing adicara panggih kanthi adat widhi widana Surakarta Hadiningrat lumaksana penganten Nusarindit angidri-dri jagat wis kaya angidri jagating Nusantara Purnanira Denwiji Tirta Perwitasari panjenenganipun Bapa Saryadi
panjenenganipun Ibu Sulastri jurung pangestu barokahing idi pangestu donga saking panjenenganipun kadang besan Bapa Yani Nurrohim sanimbit Ibu Sri Stiani ingkang putra badhe kalenggahaken wonten ing kursi Rinengga. Nuwun sagung para tamu para punden sawetawis panjenengan ingkang kepareng jumeneng saged kepareng pinarak lenggah anggana raras saha paring barokahing palilaing idi pangestu dumateng panjenengan ingkang hamengku gati ugi putra putri penganten kekalih badhe kalenggahaken wonten ing kursi Rinengga kanthi jumalunggung ungling gongsa pahargyan ing siang punika kanthi gending-gending kodhok ngorek. Lamun to tindakira penganten kakung wiyah putri mus jinangkah anilaraken panti palerman sasana panti pamondokan katingal anggenira lumaksana penganten kekalih anggenya lumaksana tindak arpepeh lambehanira penganten putri amblarak sempal penganten kakung lumaksana gajah guling datan wis ngancik unggihan kang tinuju ingkang kepareng minggah wonten Stinggil Binaturata kapendhet Petik Citra Pangrika Cahya saking panjenenganipun fotografer saha DWS TV-ne wong punya gawe caket anggenira lumaksana tumuju wonten ing sasana Rinengga kepareng panjenenganipun Rama Ibu angrapal japa mantra umbul donga kacepeng badanira penganten kekalih kalenggahaken pinarak lenggah anggana raras jinajaran akekanten asta ingkang hanggadhahi semboyan bebasanto boten badhe genggang sak rikma Mas Yanto pindah posisi Mas panase pol lamun to kacandra kadya kurang candra sirat majari sang penganten kakung wiyah putri genduk ayu Febri ingkang kepareng jengkar saking palenggahan sawetawis marak sowan Rama Ibu nyuwun tambah berkahing pangestu katingal jumeneng penganten kakung wiyah putri laku dodok marak sowan Kanjeng Rama Ibu kanthi tangkeping asta tansah nyuwun agunging samudra pangak
Soma Rama Ibu ugi nyuwun barokah palilaing senjata pamungkas ingkang putra kekalih rinangkul kinempit kempit kasembur japa mantra umbul donga saha ingkang putra pun Bagus Andika ugi ngraka garwa Genduk Febriani matur kanthi amani sing ladi duh Rama Ibu sesembahan kawula kawula Andika ugi garwa kawula Febriani marak sowan ngabiyantara Rama Ibu kawula boten saged matur kanthi manising lati kawula kekalih kedah nilaraken Rama Ibu netepi darmaning wajib kepareng derek gesang swita wonten ngarsanipun ingkang raka garwa kawula kula kemutan rikala semanten kawula kekalih wonten garbanipun Kanjeng Ibu Tapa Brata selaminipun 9 wulan sedasa dinten palilaing Gusti ingkang hakarya jagat kawujudan ponang jabang bayi kalahiraken saking garbanipun Kanjeng Ibu mijil putri ingkang kaparingan asma Mafadah Titi Febriani ugi pun Bagus Andika Saifuddin Malik kawula tansah ngaturaken gung panuwun ingkang tanpa upami dumateng panjenenganipun Rama Ibu ingkang sampun anggula wentah kawula kekalih saha kawula pun hangancik dewasa nilaraken remaja putra remaja putri palilaing Gusti ingkang hakarya jagat kawula sampun kawini suda kirang langkung wonten ing tabuh sedasa mugi senjata pamungkas Rama Ibu anggen kawula tampi kawula petelaken wonten tengah-tengahing jaja mlebet wonten ing sanubari Dayanana ing kasantosan mongkok bombong manah Rama Ibu kadya kajubukan wukir sari kablebegan segara madu mugia putra putri kekalih dados warga ingkang sayuk rukun antut runtut bagya mulya tebih saking gura godha lan rencana tinyaket rejenipun banyu mili Nak Mas Bagus Andika yo Bagus Pasuryanira pikulai dedeg piadekira ingkang hanggadhahi raos tanggel jawab prapte ngendhon kepareng badhe hangayomi hanentremi hangayomi ingkang raka garwa pedayanipun
kalajengaken menggaing adicara angka urut sepisan adicara kacar kucur tumplak punjen tampa kaya ingkang isinipun arta receh uwes kuning dalah sak pinunggalanipun. Katingal wonten kacang kawak, dele kawak, sarana anjang kepi wonten ing sasana pahargyan pawiwahan ing siang punika saha nglajengaken menggaing adicara dhahar kalimah Gembul Bujana Andrawita. Sirat mojo risang penganten pinarak lenggah anggana raras jinajarana kekanten asta ingkang anggadhahi semboyan boten badhe ginggang sak rambut utawi boten badhe ginggang sak rikma. Sinten to ingkang kepareng minggah wonten tinggil Binaturata? Putri-putrining Domas ingkang ngaturaken sesaji dedaharan. Putra penganten ngedhapi pasugatan sesarengan. Gembul Bujana Andrawina. Adicara dulang dinulang ingkang putra penganten kakung andedulang garwanipun kosok wangsulipun penganten putri andedulang pun Kangmas Andika. Purnaning adicara dhahar kalimah unjuk tirta wening tirta suci. Saha paripurnanipun unjuk tirta suci menggaing pamungkasing adicara bedah saha sempal ingkung ingkang rinacik saking panjenenganipun Ibu Pangadi Busana. Sagung para punden, para rawuh, boten dangu pahargyan badhe paripurna. Kawula piniji ingkang anampi kangemban menggaing adicara panggih mbok menawi anggen atur kawula kirang anuju prana. Kathah kekirangan ngakeni bilih kawula tasih wonten ing tahap pasinaon boten sanes kawula nyuwun tambah barokah ing pangestu nyuwun pangapunten kepareng kawula lengser kanthi asesanti jaya awi jaya wijayanti rahayu mung samya pungkangge Suradira jaya ningrat lebur dening pangestuti saking kadang pranata pita swara kasiget ungling gending kalajengaken nuansa hiburan Gita Bayu Rono Rene. Oke, sekali lagi untuk Septia Mora, Gita Morista, Reni Renata, Anda tetap dalam satu momen kebersamaan GB karena dari semua tamu undangan juga dari jajaran rekan-rekan muda kepanitiaan Sinom selalu menanti kehadiran Anda untuk memberikan satu tembang-tembang manisnya. Baik hadirin, kita kembali berlanjut dalam satu momen nuansa hiburan.
Oke, tertundanya untuk Mbak Yanti. Di mana Anda berposisi silahkan. Kalau tadi dengan rangkaian acara panggih temuan kedua mempelai. Menunggu darah cantik tembang selingan untuk Mbak Yanti Yolanda. Sekali lagi Mbak Yanti monggo. Silahkan Mbak Yanti monggo. Ayo ayo, Jo kesuwen. Ayo ayo Mbak Yanti. Ki rada ndredeg iki. Ya. Oke, Mbak-mbaknya semuanya. pasukan prasmanan monggo. Ya ini sebelumnya diucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dicap selamat menempuh hidup baru buat kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Lah kok malah mojok kabeh iki piye karepe?